Mungkin saliramu uga wis mengetahui anane hubungan priangga ingsun kelawan salah sawijine wano dia mau. Justru keberadaan ingsun rasa tanda tanya. Sungguh tega sampean di hadapan pribadine kaula. Mugi apa sebabnya aku cinta karo santriwan mau? Sadurunge ana sia isun masantren wis pernah hubungan karo bocah wadon nuwun. Sampeyan dewek kudu ngerti ari wong demen iku wiwiteng tresna jalaran saka kulino. Awal-awale demen nangtune sering ketemu. Lamun sirane demen, sing wadone demen beli karo sira. Ora. Ya, ora ya. Sakane arep diperkosa iku nan ora gelem. Lamun gelem dame. Dadi bisa jagal karena ora demen. Ora demen wadone kene ba kaya bandot cepak. Pantesan ora sadar saliramu gembleng dididik tentang ajaran agama. Sawangan apa sebabnya melakukan sing ora senonoh karo ajaran Islam yaiku ning gua pemijahan isum dendam karo siram kene. Permasalahan dendam kelawan ingsun apa? Kekuasaan pesantren ing gua pemijahan kenapa diserahkan kening sira? Sawangan, apakah ingsun pernah merengek-rengek marang panjenengan yang rama guru kepengen menduduki salah sawijining jabatan? Apakah pernah ingsun merengek lan menangis serta meratap tentang hal jabatan? Ingsun ora pernah merasa dalam hal ini hanya mandat salah sawijining rama guru terhadap pribadi ingsun kudu berarti ingsun kang mengendaki jabatan tumrap marang pulang punggung ingsun. Wah, keparat sia mungkin. Nah, si sakjeng kukupe aku mandi kebalang basah. Pada jogrek karo sedere seterukir gambar watu welan pisan kaya semejan salah ning batin si babogiri abang sari lambe kaya nangis ning batin. Rokot cendok tumbuhan tegesna ngomong sing dingin tegesna ngomong kambing. Aduh, blenger. Indomie padan surya. Ayo. Sawah seumur orang ketunggu Meneng bae. yung sori pada ngincing Bales Mas. tambay masak lepating. Wah. Boga curang. Bener kuno ah. Maju perang terus-terusan sing maju tatune gigi sing maju tatune dada seseputu guloan rambut tidak paripir lambe kaya nangis ning batine kaya nangis ning batine. Iya. Rasain lo. Maaf. Aja curang sani gandengan. Oh, celuk-celuk berai kuda.
sing banyak Mana dodok kerok cekut wis. sampean calo ora Ora, bagian Petruk dipai. alah sobut Ora. Ugi ya aturusan yang tenaga kesembal aku ora mampu. Ingat siapa kang leher bakal tembus kebungan. sawang sejatine mugi orang mencapai satu keributan kelawan awakmu ananging apa boleh dikata lamun saliramu nganti nganggo selesai jening kekerasan ayo siapa kang bakal pinunjul di antara kita wong loro Wah, tak dari lepas wa manyong persiapakan antara ingsun kelawan selesai jening sinatria kang sungguh tiada Mangga. Hati-hati Mas. Hati-hati Mas. Hati-hati. Siliwangi bak jadi ketulis kegawaning warna-warni warna bisa siwani Lah, sampean mati bisa je. Dengan pengen kulit. Lala, tiruan tempo cilik bau sore kah? ini bener Kulit jenengan dipisah sirama. Ribut menang bae. Bisa beli bae ributku. Apakah? Siraku dalang panggilan orang. Iya, jare ketamu, karitamu kan wajib dihormati ora. Nah, apa udut bae ora kebagian rang. Lari yang udut sangun wayang sampe puangur. Seriki arepan belajar dadi provokator. Apa sih? Ngadu domba antara santri karo santri. Iya. Iya beli baunya. Wah, bocah. Gak ah. Jadi sira sebagai provokatore. Apa kudu ngomongon ko, motor-motor. Yakin orang arti, yakin bener, yakin. Apa motor-motor ngomongon ko? Iya protokol ko. Provokator. Si gawe ribut. Iya. Goblok jadi. Ah, iya re yang putek rang sakane karya omongan mengkonon ku yakin si moga aku sekolah wong tuane bloli Angon kebo mbadong telepon. ora Mencerminkan sebagai ulama, mencerminkan sebagai santri, manusia sing pradigodhog ning kancah latihan takwa, ciptakan kedamaian, kedamaian sing hakiki. Tapi ternyata apa kuno ternyata ning sajroning pondok pesantren antara santri karo santri ribut, sing langkat cature, sing langkat tembunge. oh mulane ajari baik ngerti beli bikin ribut untuk pesantrenku kudu belajar ngaji gaplek. Lamun ngaji budget lu kan pikir kah ya ini si dingin beli sampai syekh aja ya